Kendhanawati nderek bojone. Bojone Kendhanawati sapa? Bojone Sutardi. Sing njojokke sapa? Kula Kang Mas. Ki menapa penyan gelo? Aku kuwi dadi petinggine wong omah-omah. Lho kuwi kok sugih kendel bondo wani. Wis wani perintah anakku Kendhanawati kok pas bocah lanang. Leres. Wonten ingkang nggalari. Nggalari? Ing nggalari panjenengan. Aku gini. Panjenengan sampun ngendika bilih badhe mayuh kula lan anak kula Kendhanawati. Ya. Kuwi. Perkara iki ora tak selaki. Anakmu antarane Kendhanawati bangdi lasarane tak bojo. Kowe kudu iso mikir. Nalika kowe ditinggal bojomu dalah sing kondang. Kowe isih enom, isih ayu aku kepencut. Bareng saiki aku nyawang kowe wis tuwek, wis jamulan kempong bareng. Aku sutik nyawangku. Katimbang bondo aja tiba wong liya, katimbang anakmu dipek wong liya iki alur tapek dhewe. Kang Mas, kowe kudu matur nuwun. Kowe ya dadi bojoku, ya dadi maratuwaku. Yo. nuwun sewu Kang Mas. Kowe duwe wong anak kaya aku sak jagat ora ono. Wonten. Ora ono sing edan kaya panjenengan. Lho, aku iki edan. Nggih. Aku iki ora edan. Ajeng Nek rada koplak. leres. Menawi jeneng menungso. Menungso menika anggadhahi panca endra ganep. Iya. Pikiran ganep. Mboten kados kewan sing sikile papat. Kae anake ya dirabi. Kae adine ya dirabi. Kowe tau ndelok TV apa ora? Napa? Nate. Kowe ora wong Kediri? Anake dhewe didemeni. Lah menika sae napa mboten? Ya apik ah. Oh, sae. Sae kanggene panjenengan. Menawi kanggene kula mboten sae. Wong ibu karo anake kok diwayuh. Kula menika tasih nalar, Kang Mas. Katimbang putra kula Kencanawati pian mayuh. Wong tak entokke pekathek kaya dening Sukadi. Piye? Kula entokke pekathek kados dening Sukadi. Kuning. Kowe wong wedok wis nyalai karo wong lanang. Panguwasa ing waruki dudu nyang kowe nyang aku. Kula menika Lho kowe mboten wani-wani Mbok yo eling kowe. Kowe ditinggal bojomu kedarang-darang uripmu. Bebasan esuk mangan, sore ora mangan. Sedina mangan rong ora mangan. Iki aku Kula boten kantun kalian pangkat temenggungi. Nanging kula mantun kalian tiyang panjenengan panjenengan. saiki aku menungso sing kanggep ratu Mataram. Kanggep. Kowe bener tak salahke bisa semono ketika berkali. Nanging anak kula boten lila menawi pindah pundhut kanggo. Iki ana gawean kanggo kowe. Wonten gawean lajeng napa Kowe ana siji Sutadi, loro Kendhanawati. lajeng kersanipun. Yen ketemu Kendhanawati jan bali. Yen ketemu pateni. Estaken
sepisan meneh kowe aja metu saka lawang. Timbang marlaban. Kowe ngerti. Kowe bakal tak swarga uripmu. Ngaku-ngaku lho. Oke kowe ngaku-ngakune Pak Lurah Wiryono terus kowe kula niku mboten ngaku-ngaku Pak Bayang. Ceritane piye kowe ngandhake nek Adi Guna kuwi? Nalika wonten geger teng Desa Pakem niku rek wonten macan ngamuk. Kula isih wujud wonang bayi. Rahayunipun wonten ingkang nglapetaken kalih kula. Mboten sanes guru kula nggih Boko Sidik Wacana saking Tawangmangu. Ngantos kula dewasa dipun pinteraken kula kan teng Desa Pakem supados madosi tiyang sepuh kula. Kula niku Adi Guna. Larene Bapak Wiryono, Pak. Ini wong jeng nyemplung digondol macan. Arep piye mesti ana tatu. Ya mesti. Ya to. Nggih, macan nek ngono kae. Coba. Nggih.
Dititik. Nggih. Lah niki kira cakar macan lah niki siunge niki tak mriki jerone kok. Di. Nggih niki lho. Iki ra cakar macan iki. Apa? Iki panu. Panu lah sing kene ya. Panjen iki panu. Panu kan ya beda. Iya. Ketoke mbok mripate kok ora awas. Awas iki piye? Ora Jawas. Ora ono barang lokal yen Gusti sing. Nggih lho. Pripun? Tenane aku lekmu. Pak Lek nggih. Aku Wirya Srika, adine bapakmu. Ya ngene. Ya aja dianggep aku wong tuwa sing dakah-dakahan ae. Propirane kowe entuk landuman. Tegal sisih kae tak bagi loro. Sawah uga kampung iki. Aku padha wae kebingungan nggonku mikir. Anakku ninggalke ning desa Pakem ya suwe. Ora ono bali-bali. Riyatman. Iya, Lunga dereng wangsul. ora ono bali. Aku ora ono keterangan ning ndi dununge. Nek perkara warisan ten Pakem kula mboten mikir, Pak. Waton kula saged kumpul kali Ya, kula wis. ing desa Pakem. Ayo mula aku ngandhake bloko, tetep tak bagi loro. Seperangan kowe, minangka kowe tinggalane bapakmu. Mengko sing seperangan dulurmu Yatman minangka maris ngono. Suara napa niki? Duh, Surat jumlah ki apa? yang jerit, Pak. Duh, langsung ke balik. Kok njaluk balik? Terus bocah Ayo, tutup ya. Pusaka iki sing bisa mungkasi marang uripku. Ibu, aku dalam pamit ibu. Wonten napa to? Ndoro ayu pecah. Engko sarakat dalangan ramani. Iki kawanan ora ing desa. Rong dina ning kono yo. Lan kowe kok melu aku. Rasa mati dengan kasus kesini. Diajeng pun Kakang wis golek dina wulan Rejeb dinane Senin Pahing pun Kakang dadi manten. Pun Kakang wis panjer padi-padi ora butuh nanggap ketoprak ning nekakno pengajian. Mula kowe gelem mangestoni anakmu wedok Kenyanawati Sarwati lan bandine karo aku. Kang Mas Gargajaya. Ana apa? Tasih jangkep nalar kula. Kula mboten badhe malirai panjenengan garwa putra kula. Kuning. Kula Yen kowe isih enom tak pegat ndang dipek bojo wong liya. Kowe iki wis tuwa upama tak pegat paling-paling sing royok kowe iki sapa? mboten Mula saiki kowe gelem mangestoni aku ora? mboten sudi kula. Kang Mas. Ya nyiksa banget kula. Bojoku. Kini apa?
marang perkara iki Bunda. Kowe bocah sing durung ilang kemuyang. Kowe sing butuh ake marang panggone bapak. Yo tidak mati terus bapak Bunda. Bapak salah. Bapak lumpuh. Aku salah. Yo mergo bapak belum. Seneng mbak lumpuh. Sampai kowe dadi korban. Sebisa mereka bapak dia para kula. Kenyorawati. Sariwati. Bandiri. Aku kepengin golek buron-buron. Satu kali satu. Ora. Laju menapa buron-buron? Wedoke loro, lanange siji. Sariwati bandine lagi guna. Wah, mboten ngertos wong teng desa niki mboten enten. Sing jeneng Sariwati ale bandine niku. Sariwi ngeten. Sapa iki? Kaya aja karo. Mboten saestu. Yen kowe karo yen ning jero tak goleki ana sing jenenge Bandini bakal cilaka rek. Mboten saestu mboten enten omah kula. Guru pate Sapa turu iki? Buka. Yo. Mati. Kowe anakku yo katresnanku, Nyarawati. Kowe anakku yo bojoku, Nyarawati. Yo kene mati, Nyarawati. Yen semateni kowe. Mboten saestu, Ndara. Kowe yo aja selak. Sing duwe kuwasane kene kowe. Kene mboten kula. Tinggalke dipaken. Yo ya, monggo.
iki do turu. Bapak iki kenapa turu ning joget ya digawa ning kamar kok iso? Mboten turu. Ora turu piye to? Ora turu bapakmu. Loh! Pak! Bapak! Bapak mati semono kowe wis mateni. Hei! Ora ya. Wis selak. Bapakmu ya aja kenceng-kenceng. Bapakmu mati iki mau perkara ana tekane Adiguna. Piye? Ana tekane Adiguna. Adiguna. Adiguna bapak pikir. Ini kepiye lho? Amang ora aku. Ayo juruk disaiki ayo. Adiguna, Sopo kowe? kowe pangling karo aku. Iya, aku pangling karo kowe. Tenan kowe, Sopo? Aku Riyatman, Riyatman, dulurmu lanang. anake Pak Lek Wirya Sendika. Bener. Sampeyan kok ora numpak kowe. Ora numpak piye aku belani kowe kok numpak. Aja dicekik karo patelane. Apa kebalake? Kowe dulur ning tata gelar lair. Lenteng iki piye to jale iki apa? Perkarane iki opo nganti kowe njotosi karo aku ya? Kowe sing takon Sik to. karo Pak Demu kowe mentol pateni kowe. Aku tak omong, Gong. Ana apa? Tolong dibantu ya. Kok dhisik? Iki sing salah to. Riyatman dirungo. Aku omong durung tutup ya. Buru tutup piye? Karepku iki ora kok Pak Lurah sedo utawa mati iki perkara ana tekane Adiguna iku ora nek. Lah kowe kono tekan Adiguna ngono. Riyatman, ojo bisa ya, Pak. Sampai bisa cepat to? Gak cepet tekane Adiguna sing matane ora Adiguna. Lah. Kok iso Nek ora Adiguna sapa sing mati? sapa mau jenenge sapa? Temenggung Gali Gajaya. Gajaya Galingga. Wale jaya. Temunggu gali gagal. Pokoke wonge kaya Pak Raden. Mangsamu aku bodoh, aku bocah bayi. Endi dalane aku percaya iso wae kowe kandha kaya ngono. Buktine sapa? Buktine ngendi sapa seksine? Lho seksine Bagong ngono kok. Gong. Seksi kok olah-olah iki piye iki? Gak, iki lho dirangkake dhisik perkara. Aku ki malah ora mudeng sapa sing dipateni iki sapa? Seksine Bagong. Pak Lurah. Bagong anakmu dhewe ora iso dadi. Aja. Kok dhisik aja. Ora ngono. Ya terus karmu kene ora percaya Bocah wadon iki sapa iki? Aku kuwi anake Rama Galingga Jaya. Anake Temenggu gali gajah. Isa. Kok nganti kowe bisa ana ing kelurahan Pakem? Jarene kelentek sing mateni bapakmu. Riyatman, pancen mbok menawa sing mateni bapakmu ya Lurah Wirya Sendika kuwi Kanjeng Rama Galingga Jaya. Nanging kabeh kuwi merga saka aku lan sedulurku. Merga aku lan sedulurku kuwi arep dipek bojo. Sing tetulung ora liya mung Adiguna. Dipek bojo. Lah bocah wadon sing gomletak ning sisih bapakmu sapa? Kae sedulurku tuwa. Oh iya dulurmu. Ya putrane Ndara Temenggu gali gajaya. Kok nganti mati? Merga ngayu tuwa. Bojone dipateni kelawan Rama Galingga Jaya. Nganti bapakmu mati merga sabela kelawan Adiguna lan aku sedulurku. Nek ngono kowe sing nyelametke Adiguna. Kuwi bener. Adiguna ora matani bapak. Ora. Ora kabeh kuwi bener Yatman. Aku njaluk ngapura ya.
Bayan lan kowe kirek. Asline. Ya rek. Cari arek Tak cari aja nesu ya. Kabeh kuwi mergo aku tresno karo bapak. Mula Wis suwe tak tinggal tekan omah bapak mati sapa wonge to sing ora nesu. mula kuwi omonganku ditanggapi dhisik. Aja sasasus ora karu-karuan. Aja bisa-bisa. Ngono. Aku njaluk ngapura. Gede pangapuraku kanggo kuwi. Waton kowe sing lenggono, kowe ngerti sapa tenane sing mateni bapakmu? Ya Pak Lik Wirya Sendika. Saiki aku ngerti. Tuk ing perkara ndara temungku gali gajah. Aku tetep ora trimo perkara. Yen kaya ngono, kowe manut karo aku Yahman. Manut piye? Mergo pangasa tunggal kene Mataram. Tumindak sing ora tata ora liya mung tumenggo gali gajaya. Prayogane dunjukke ana kersane. Ora. Aku iki durung rampung jare. Nek aku tok gawe ning Mataram padha karo Soroh Nyawa. Mergo sawetara aku gawe kramane Mataram. Karo Brandal Sumalodra. Aku tak takonan kowe Yahman. Nggonmu tumindak dadi Brahmacara ing Mataram ki karepmu dhewe apa pancen dijolomprongke? Ora. Aku dijak karo Sumalodra. Apa meneh dasare madon? Yen pancen tumindakmu kuwi dudu karepmu dhewe, ning Mataram mengko sawetara aku sing tanggung jawab lan kowe. Aku sing bakal matur ana kersane Kanjeng ing Mataram. Tenan? Aja nganti aku tok pojoke. Ora. Ya wis nek ngono aku saged matur kowe tanggung jawab. Monggo tur ayo. Ayo.